siagake titianku gajah lalu. Wis pandhawa. Sabeng tamtomulan perkara. Syoko makan. Esti sanjot. Antil maksono matkito. Anjo! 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 Lajeng sinten ingkang kawisudan wonten ing Praja Majapahit? Ora telu sawiji. Aryo Nambi. Aryo Nambi. Aku wis sumpah ana ing Praja Majapahit. Nek Nambi sih dadi pati, monggo lawe bali lan Praja Majapahit. Kula sak tinggalku. Kabeh utusan sing Majapahit adepono. Pangestaken dawuh. Yen ora luput saka pandhu. Iki lak pates saka kabupaten kan tambak Tuban. Pancen bener. Ora sisip. Aku bupati ana ing Kabupaten Tuban, Tambak Yuga. Tambak Yuga. Kepiye Aryo Nambi? Banjur mengku kawigaten apa? Nganti sekabeh prajurit saka Kabupaten Tuban mesanggrah ana ing wewengkon negara Majapahit. Aryo Nambi, kenane aku kautus lawan Kanjeng Adipati Ronggolawe. Iya.
supaya prajurit saka Kabupaten Tuban merangi prajurit ana ing Praja Majapahit. Joropo kang dadi dosa lan kaluputaning prajurit ing negara Majapahit. Sak temah kowe bakal gawe geger ana ing negara Majapahit. Prajurit ana ing Praja Majapahit ora duwe luput ya, nanging sing duwe luput kowe mergo kowe wis kabiji dadi patih Hamangku Bumi ana ing Praja Majapahit. Tambak Yuda, Tapi lereken tembungmu. Kowe ora sarujuk yen to aku kapiji minangka patih Hamangku Bumi ana ing negara Majapahit. pancen bener Nanging kuwi aja kladuk ing panampa. Kadron ing pangrasa. Aja mbok anggep kowe aku kajumenengake. Minangka patih Hamangku Bumi ing Majapahit, kuwi dadi sawijining kanugrahan kuwi ora. Nanging kuwi sawijining kewajiban gedhe kang kudune ndak lakoni tambah. Arya Nabi yen kowe kena tak elingake kowe becik urungke anggonmu jumeneng patih Hamangku Bumi ana ing Praja Majapahit. Urung aku. Heeh. Aku ki sawijining abdi utawa kawula. Yen iki wis dadi dawuh pangandikaning Sinuwun Prabu.